siaran wayang kulit dengan dalang klasik Ki Warjio Hadi Prayitno. Sekali lagi, yuk saksikan hanya di channel Ki Warjio Channel. Untuk para pandemen wayang kulit klasik Gagrag Ngayogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit Gagrag Ngayogyakarta tansah anjayeng bawon. Pindo kinetat Cetro Kucang Daran diri Jogyo Mangolo Cokro Jagat Dimu Bandoro Yudhyo Sesembahan Parwadya Bolo Sukonegara Giri Bajra mundur. Aku sing medya ngrampit negara Darawati pinagya karo Nalendra Gagah Pideksa bule pasuryane ngaku sapa jenengmu. Kowe takon karo aku, Drut? Yo. Balik sorok aku gede takon kowe Nalendra saka ngendi? Kadange Taruna kok Prabu Jarasandha. Aku Prabu Hamsaraja. Kowe sapa? Kowe durung ngerti karo aku? Yo. Yen kowe durung ngerti karo aku, ya iki Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama ki aku iki. Oh, dadi kowe kang jejuluk Prabu Baladewa. Yo. Mrepeki karo aku. Kowe semedya ngrangket Yai Kresna, ngrangket Baladewa. Mergo kowe kongkonane Prabu Jarasandha. Yo. Oh, Baladewa. Apa pancen kowe iku Nalendra kang ora marsudi Subasita? Atase Nalendra greman karo Nalendra kok kongkonane. Koko Prabu Jarasandha iku Nalendra Gung Bretara apese ra utusane Prabu Jarasandha, ora kok kongkonane. Piye? Om Jombo anggap aku ki Baladewa ratu kang ora sudi ngajeni wong liya. Aku kulino ngajeni karo wong liya. Mergo aku ki ratu Gung Bretara, bapakku ratu, mbahku ratu, mbahku buyut ratu, kakek canggahku ratu. Lamun to kowe semedya ngrampit negara Darawati. Yai Prabu Bathara Kresna kena jadi pecah dadane Baladewa babu. Yen ngono wani karo aku, wedeni awakmu. Lakon kene mergane patimu. Bakal tak coba katik dayu bisa menang karo Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Kelakon tak groni leno pangiramu cuwing batang druhun. Prabu Hamsaraja, sadurunge kowe tanding karo Prabu Baladewa, tumplakan gelak japa mandamu, sayuta ngadep sekedhing ringan, leno pangendamu, kelakon tak cuwing bandangmu bambu legale-gale.
Caca. Oh. Iki sekot jalur dah. Pecah sirahku. Rontok di kamar. Hamjorojo. Ojo larut cahayamu bindi tinggalmu. Tumplan belak jopo mandamu. Sayutongan segede ngeringan. Yen kue gawa perjurit kroyo negari ngatiku. Prabu Baladewa bakal mundur jangka. Reno pangidamu lakur cuing cuing bacaku bangku. Rusuh tandangmu kaya buta jangkat. Ayo Jogoto pisane. Jogoto negari-gari tak dedek untuk muka. Kampung. Hei. Prabu Baladewa. Kowe kalau kowe jagatku Nalendra. Saklawase perang ora tau kalah. Wah, paradene. Kowe tanding karo Hamsaraja ora kanggo stampel. Tak enteni pitung kedipan janjura tangi. Kelaku tak tugel gulumu tak cangkeng sirahmu. Tak aturke kersane Koko Prabu Jarasandha. Munggut pindho sabet Prabata siaji. Kacarita Prabu Baladewa kagigit Prabu Hamsaraja. Nglumpruk pasudirane eling-eling Prabu Baladewa Nalendra Digdaya Sekti Mandraguna. Matius dina kaping 7 datan kebacuting tiwas lamun to dereng katra anggrane. Sigra musuh sepek-epek Prabu Baladewa. Sanjata nenggala murup saobor pamurip jwangkah rumadyaning Pancasura bakal Hamsaraja amuk negari ngati kudron.
Hamsaraja meksa Prabu Baladewa eling-eling Prabu Baladewa musus epek-epek sanjata nanggala biar saobor pamore mujung Prabu Hamsaraja. Prabu Hamsaraja kambah gegana kemul mega jroning pengangkah Prabu Hamsaraja anggenipun gegana semedya julung tungkul nata mandura Prabu Baladewa saking gegana. Dandan priksa lamun sanjata nenggala sampun dilepasaken Prabu Baladewa pinesti paring Bathara Goyah. Ayo kenging lempenge Prabu Hamsaraja kleyang-kleyang bawa golongane mungsuh Prabu Hamsaraja. Negara Ndarawati klok-klok-klok kula. Kelenggan iki Prabu Hamsaraja tak tibani nenggala. Mboten momong. Mbuh ora nanging wis tak lepasi sanjata nenggala. Kowe padha alo-alo ana ratu mati dadi banyu sedika dinggo. Ayo kanca padha alo-alo, kanca ayo alo-alo. Ana ratu mati dadi banyu, ana ratu mati dadi banyu, ratu mati dadi banyu. Dewa Bathara swene sinuwun Prabu Hamsaraja bondo yuda mungsuh Prabu Baladewa. Rumangsa aku rumangsa tumpang jayane Prabu Hamsaraja lah kok ora suwe ana kula lan para wadya bola alok-alok Rawana ratu mati dadi banyu. Apa kira-kira sinuwun Prabu Hamsaraja tekeng lalis mati dadi banyu? Wah, ya yen ngono lelakon iki tak aturke ana kersane sinuwun Prabu Raja Dembaga sinuwun dados kawuningan pilih ingkang ngraka sinuwun Prabu Hamsaraja pejah wonten madaning paprangan wonten padya ingkang alok-alok ana ratu mati dadi banyu kula semenggaken ketiwasan diwaji. Kakang Patih Kumbara Rangga iki inggih Dewaji. Ora apa? Waduh Dewaji ngaturaken duta penglawung. Duta kongkonan penglawung pati apa Rajapati? Yen Rajapati dereng wonten kula ingkang kepareng nderekaken Gusti kula Prabu Hamsaraja. Ya mengsah Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Ya rumaos kula tumpang jayanipun nanging saya dangu saged kalindih sinuwun Prabu Hamsaraja. Saksampunipun kalindih boten dangu wonten wadyabala ingkang alok-alok ana ratu mati dadi banyu. Diwaji kula saged nentokaken bilih keng raka sinuwun Prabu Hamsaraja menika pejah dados toya kok menapa Dewaji pramila kula semanggaken. Wah, Patih Kumbara Rangga
kula diwaji. Apa bener Koko Prabu mati dadi banyu? Waduh kula rentokaken mekat diwaji Drohon. Koko Prabu Amsaraja ora mati dhewe kowe mati dadi banyu talabu aku mati nyemplung kewan silu ganggon. Koko Prabu ora mati dhewe talabui aku nyemplung bengawan semuri ganggo aku telo Koko Prabu. Sapa kula kengap dipun patih Kumbara Naga. Kowe patih Kumbara Naga inggih panjenengan Prabu Amsaraja tesih gesang. Aku isih urip. Aku durung mati, aku isih urip. Ana apa aku titibani pusaka karo Baladewa kena lempengku. Merodo lususku ulung depo dawane ning aku urung mati aku isih urip. Waduh diwaji mongko sak sampuripun panjenengan Bandayuda kaliyan Prabu Baladewa wonten prajurit kang alok-alok wonten ratu mati dadi banyu. Lelampahan menika kula aturaken Gusti kula Prabu Raja Dimbaga. Sinuhun Prabu Raja Dimbaga sak makin entukaken bilih panjenengan menika wejah dadi sedaya lajeng diwaji Raja Dimbaga nganyut tuwuh nyemplung wonten Bengawan Semilu Gangga pejah wonten mriku. Piye? Yai Hamsaraja mati teh. Inggih merga kowe sing matur, inggih kowe iki patih goblok. Patih goblok wong aku isih urip kok diaturke mati. Waduh, kula menika namung ngaturaken bilih wau wonten tumula alok-alok menawi wonten ratu mati dadi banyu. Sesuk meneh iki dibuktekke dhisik ora kaya mengkono kuwi. Yai Prabu mati nyemplung Bengawan Semilu Gangga nglabuhi karo aku. Waduh Yai, yen ngono ora mati dhewe tak lampuni Yai. Waduh. Yai Prabu Raja Dimbaga ora mati dhewe. Tak labuhi aku nyemplung Bengawan Semilu Gangga. Enteno lamaking swarga, enteno gugur penariban penganti atiku Yai. Aku nututi kowe tak belani Yai. Rampung saiki perkarane. Prabu Amsaraja Raja Dimbaga tekeng lalis. Mula bener pengandikane para pinisepuh. Patine Gustiku loro Amsaraja karo Dimbaga kae ora mati merga lah ning mati merga kokean polah ki ya kaya ngono kuwi. Ora manut dalan sing bener ndandakane mati nyemplung Bengawan Semilu Gangga.
Apa-apa ki manut sinuwun Prabu Jarasandha. Lelakon iki tak aturke karo sinuwun Prabu Jarasandha. Nanging upama aku mengko bali matur ngursane sinuwun Prabu Jarasandha. Monggo Prabu Jarasandha ki ratu kondang podo kau kejem. Menawa aku mengko matur diwaji ingkang rai Prabu Hamsaraja, Raja Dewa kepecah wonten Bengawan Suwulu Gangga, lah kok ora mati sisan teh upamane ngono. Malah semu kewirangan ae. Ning nek aku ora tak aturke sinuwun Prabu Jarasandha ora prisa lelakon iki. Babuk dudu watake satriya. Senajan to aku ora dikadigdayan. Tanding karo aku. Ning anakku sik cilik-cilik. Upama aku mati ora madaring paperangan. Anakku sik sumega kabeh. Mongko bojoku sik kaya ngono. Nek anakku mati dadi apa ki? Ning dudu watak satriya. Prabu Baladewa. Kuwana gua gerbane ibu sangang sasi langkah 10 dina aku semono uga. Kowe digdaya aku senajan ora dikatik diet. Aku yo wani karo kowe tanding karo kowe Prabu Baladewa. Kowe duwe pusaka ampuh aku yo duwe pusaka ampuh. Tanding karo aku. Ning sing arep tak gugodo kuwi apa? Wah, ngelakon kok kaya mengkene. Ya pancen bener pengendikane para sepuh kae. Wong bejo iki ora kaya wong ning nek cilaka ya ora kaya wong. Lelakonku agi kaya mengkene ya muga-muga sinuwun Prabu Jarasandha ora duka dene upamane patih Yayi Hamsaraja Raja Dewa ning ndi pejah aku ditugel guruku diel tak labui pancen kodratku ya mung tekan semono kuwi. Ning ora becik bener luput tak aturke kersane sinuwun Prabu Jarasandha sinuwun ketewasan diwaji. Tan tulus anyakra ring Resi Wara Jahnawi suta kok kalira minggaing rata tertumyungaken ingkang sarutama tarwiartan magawi pupuk niguna sang Resi Lesu Papunten kula kok Prabu Baladewa kados pundi
Anggenipun murba Nalendra kembar Prabu Hamsaraja miwah Raja Dembaga. Yai Kresna, kula Kakang Prabu. Pamujine Yai Kresna Prabu Hamsaraja lan Raja Dembaga wis mati padha nyemplung Bengawan Swilugaga. Yai Kresna, kula Kakang Prabu, ya kaya ngene iki duwe kadang nom kang wicaksana lan waskita. Aku bisa mungkasi karya kini ora ndak sangoni tembung seklimah ana ratu mati dadi banyu durung karuan aku menang mungsuh Hamsaraja lan Dembaga. Kula nuwun inggih Kakang Prabu. Lajeng sedyanipun Kakang Prabu, aku manut karo Yai Kresna prayogane kepiye? Kakang Prabu, monggo lajeng Kakang Prabu kraturi rawuh wonten nagari Ngamarta. Semanten ugi ingkang rayi semedya mlapat nagari Ngamarta. Amargi Kyai Prabu Hanung Puntadewa semedya jumeneng ratu wonten nagari Ngamarta, nanging kedah sineksenan ratu satus cacahipun. Ya. Banjur kepiye Yai? Monggo Kakang Prabu ngrumiyini lampah. Yai Kresna, kula badhe ngambah gegana Kakang Prabu. Pun Kakang pinik karo Yai Kresna nganti kangenku ora jamak ning mengarep laku bareng wong loro ora tau kelakon. Saka tresnaku karo Yai Kresna mengarep mlaku bareng ora tau kelakon. Lah, yen to Kakang Prabu badhe tindak sesarengan monggo gegana kelayan ingkang rayi menapa kados pundi edan napa? Baladewa ki sajeke rasa mabur kok mabur. Prayogining lagu ingkang rayi semedya ngambah gegana badhe miling-miling ngangolati mider-mideri angideri jalak peninggal jajah desa Milangkori semedya nyirep kamurkanipun Prabu Jarasandha anggenipun badhe caos bekakak wonten ngersanipun Sang Hyang Bathara Kala mateni ratu cacahipun 100 Kakang Prabu. Yen boten ingkang rayi ingkang badhe nyirep wonten lenggahipun wonten pundi Bathara Kresna menika Nalendra pemaning ing jagat Kakang Prabu. Ya Yai Kresna ya. Pancen kuwi rembugan wis ora ana sing bisa ngungkuli Yai Kresna. Pun Kakang tak dhisiki laku Yai Kresna ngambah gegana. Muga-muga ora sambikala kula nuwun inggih Kakang Prabu. Nyuwun pangestu Kakang Prabu ingkang rayi semedya ngambah gegana. Sing ati-ati Yai Kresna. Anenggih menika nata Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Ingkang samangke sampun jumeneng boten madyaning Udyana. Udyana tegese pelataran nagari Ndarawati. Sedyanipun ngambah gegana mlapat nagari ing Ngamarta. Sigra ngambah gegana sanalika Prabu Bathara Kresna salira Bathara ngening kencipta mangsah semadi semedya sedakep saluku juga nutupi babanawa wiwara nawa tegese sama wiwara kori bleger jagat menungso kaparingan babahan 11 nanging ingkang kalih sampun katutupan bumi kalingga bana kantun 9 sedaya saged menga sajuga ingkang datan po saged menga saged monggo lamun wis dumugi ajal kamukswanipun sigra mateni panca indriya panca 5 indriya dedalan nuting ngagesak catur warna binungkas sajuga kang sinidikara kinaryana laksitaning brata banta sing tekad buta sing kawruh pahananing pana parnaweng panitisan dasar titah ingkang wis katarimah panunanipun sigra ngambah gegana jejak antara kaping 3 del kaya kinjeng tanpa nedya.
Ewan semono mangadi luwih sekarang goro lagi. Yo. Kelenggan iki aku ngambah gegono sumedya melepat negara ing Amarta. Lah ora pati duga. Ora teja Darmasura teja Gurnita Gurniti Suwerna tejaning Sobrak. Kabeh tak pandeng ilang nanging teja Darmasura tak pandeng ora ilang nanging malah gedhe selawan-lawan. Ya. Pralambanging para pujaga menawa ana teja Darmasura menawa kadangku arep kena cobaning Bathara amarga kadangku Pandhawa bakal nganakke sesaji ing ngaran sesaji Raja Suya. Ya muga-muga lekase Yai Prabu Puntadewa Bathara mudaneni lan paring pengayoman Yai keparing ingkang ngrangka semedya sumusul Yai Prabu Puntadewa Yai.